Dia coba aja. Mira. Selai pancen aku melek patimu yen kowe mati Brajalawa Arcawisnu ana ing tanganku aku sing bakal dadi ratu tapi lawan kowe tutur sagono jebol kowe uga melek Kyai Brajalawa Arcawisnu aku digegayuan kowe ngalap marang aku ngalapat sepisan penjajal peniracun karo aku kaping pindho kowe nablek kuwo ben aku mati ana jagine kuwo sawomo ano lan bisa kowe ngregem Kyai Brajalawa Arcawisnu apa waton waling mati wis jeng dilakukan daripada ati lakon kowe balmat Bargo wis ngombe racun, kowe bakal ringkih, rusak ragamu, sudo tenagamu, gampang nggonku mateni lawan kowe. Aja kegeden sumbar sagopo, maju secangkah legane atimu tabrakan mati. Tak tampanane Kyai Brajalawa Arcawisnu. Tak tampanane.
Kuyu nek kowe. Terus tung. Gupo mati. Mirah mati. Kang Gopo. Aku ngrungokno batang kaya kowe. Brojo lu arep